Monggo Pak Sutris. Yok. Matur suwun. Yo. Yo. Niki mangkaten kala wau sampun kita pirsani wonten Dek Amin dan juga kawan-kawan. Salajengipun wonten Turangga Kuda Ngetril. Yo. Oh, ayo londo.
Wisata budaya. Oh, ayo. He, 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 he.
Ha ho. Ha ha ho. Ha hey. Ha ho. Ha hey. Oh. Lagi-lagi itu. Olah dibaleni panggono. Wis lepa. Mutung aku mutung. Info. Wis ndak ngombe iki, Mas. Ya ampun. Iki bocah-bocah ngombe apa ora? Heeh, jarane tek bagus-bagus seram ya. Ngelak napa mboten? Mboten ngelak. Mboten ngelak. Mboten sur. Oh, nggih. Nggih, matur sembah nuwun, mugi-mugi dana rasa panjenengan iki tansah amin. Nggih. Nggih kula tungake terus nonton. Nggih, niki Dek Apin mangke dipun aturi Jumat mriko. Monggo Dek Apin. Monggo Mas Apin. Ya adikku sing ganteng. Payu lho Dek ngene. Ya wis, matur suwun. Nggih, sedaya kanca-kanca matur suwun nggih. Matur sembah nuwun. Mugi sukses. Antri bos. Antri bos. Sing adil. Kabeh kebahagiaan bos antri. Oh, ngepane klambine biru. Sampeyan abang. Wah, lek emang pomo bajune abang, entuke sampean ya abang. Biru gak dadi apa. Lah kula abang Ibu. Lah kula abang Ibu, piye Bu? Heeh. Iki kok bocah-bocah sone ganti baju. Matur thank you. Matur nuwun nggih Bu, mugi-mugi berkah. Oke. Saiki saiki. Oke, iki kapan-kapan awake dhewe dipentahne ngene Ibu. Oh, nggih ngaten Bu ditekan asli lho, iki asli saking Nederland, asli. Alhamdulillah nggih, matur nuwun nggih Ibu. Nggih, alhamdulillah. Monggo Mas dibacotke. Sepira Mas? Ini aku oleh bisian. Iya ya. Kok tak tambahi lek kurang gampang. Gampang, maka urusane teng wingking mawon Mas Trimo. Yo, Nduk, dibacotke. Kali batu jok liru sing dodol rupane ayu. Nggih, matur sembah nuwun, dipun Seplo budaya
Yoga ke? Yoga. Karepe yoga kae to? Oh, bahasa Jawa enggak bisa dianya. Pakai bahasa Inggris. Bahasa Inggris, monggo. Salah satu perwakilan. Engko lek anu meduna kene to. Methono mbake kae yo. Oke, monggo. Oke. Apa iki? Tak kira lek 500-an. Ya dibacot. Dalam. Oh. Mas Nur, sepiro, Mas? Ayah ditimbali ya. Perwakilannya ngene, perwakilan tak wakili Mas Cablak sing iso bahasa Inggris. Rekos apa? Rekos apa, Ibu? Rekosnya apa? Bojo loro. Oke. Langsung bojo loro. Bojo loro. Sing mumet aku bahasa Inggris gak iso. Oke. Oh, bojo loro. Heeh. Loro bojo. Lek basane Jo Inggris ki loro bojo. Loro bojo ki tak loro bojo. Bojo loro. Loro bojo. Loro bojo. Sapa nak lugu-lugu? Melu, Mas. Mas Tablak, iki tulung yoga-yoga urusan kene. Loro bojo. Iki nek Mas Rima ning mburi. Yo. Yo, ya, iki bacoke loro bojo. Oke. Heeh. Cipta budaya pokoknya. Oke, tetap semangat, tetap gayeng. Heeh. Klani bojo miru. Hoyo. Ayu. Janji kompens mas dikati satu. Bojo loro. Nanti kok bojo loro bariki. Setelah ini ke, Bu. Setelah ini ke. Bojo loro.
Op, ayo. Gede ger. Hoi, bos, yo, ayo, wes, diapin, ayo loger, ayo, ae, Hop. Ho, hop, nah. Ayo. Hop, bos, bos, bos. Ayo. Paman beri. Ayo lo, ayo to. Ayo. Bos. Oh, paso. Ya, oh. Be. Yo. Hehe. Oh, wow.